Jawa pe. Iki cerita mbiyen jaman kuliah. Jaman aku ngekos nek Malang. Puh, awal bulan, wah iku iso mangan sego Padang. Akhir bulan, sego peteng. Nyumbar listrik iso ora entek, wis peteng, wis pokoke iso mangan. Dan biasa deh, iki enek sing ngakal-ngakali cek iso tetep mangan enak dari awal sampai akhir. Enek koncoku iku sing sampe tuku Indomie sak kardus, tuku mie instan sak kardus. Dipangan bendino, isuk awan bengi, jajal awak nih pak. Seminggu tipes, melebur pas sakit Unisma. Tipes wesan, jajal awak deh. Konco-koncoku iku sing wis akhir bulan, wah gak iso mangan enak, duit nipis. Dek iku lek pengen mangan enak, biasa iki modus e, dolan nang omahe koncone sing asli Malang. Dek jam-jam makan malam, biasa mari-mari maghrib. Tapi iki lek durung terbiasa, iki ya mesti kadang grogi. Dadi, wah iki omahe koncoku iki, mari maghrib kan. Wah, kayak iki wis jam-jam mangan iki kan. Wis mlebu ruang tamu, ditawari ibuke. Ayo mangan, Mas. Mboten. Iki lho ya. Iki wis ketok ya kan. Ketok lek dhek gak profesional. Dipeksa, "Ayo, iki lho mangan bareng iki lho." Mboten, sampun. Padahal iki niate nek kurang mangan malah ngomong sampun. Padahal wetenge iki mak kerucuk. Banter. Lambung usus 12 jari, usus halus, usus besar itu kelet ya. Kelet ya lo saking rene isine.